Kula wani sekecap padha sakecap karo sampeyan niku merga kula wani Penemban. Ora kok kula perkara wedi. Kowe wani mergane kene ana anak-anak Pandhawa. Lho, mbok kandha bali. Ijen padha ijen karo sampeyan. Nganti sampeyan iso menang karo aku. Meguru karo wis 20 taun. Anak anu nganindita. Bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Boleh nala garing. Padha Rarja sak praptamu nala garing anakku mbarep cah bagus. Sawetara kowe sowan ana ing Karang Kadempel. Dole Nonamit pasang Kalimantabi tinebihna ing lodone dumewing tawang tuwang. Kanjeng Rama kepareng kula ngaturaken sembah sumenging pangabekti kula kunjuk sandha pepodo paduka Kanjeng Rama Semar sesembahan kula. Rama Semar inggih Rama Badranaya. Ya tak tampa pangestune Bapak Tampanana ya Le. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan Kanjeng Rama. Prayogakna nggonmu ngadhep sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra Pambayun. Inggih menika pun Nalawi Gareng. Iya Petruk padha Rarja sak praptamu. Yanana ing kasantosan. Paring panjenenganipun Bapak Wilujeng dereng sambikala ayam. Lho. Barayah kok ayam? Ayah. Dadi atlet yo. Lempar lembing. Apa kok? Lempar lembing. Lempar lembing ora Sumuk, Pak. Ya wis ora apa-apa. Neng kene pancen tak gawe kepenak. Kowe arep nganggo sandangan apa wae sing baku. Tata kramamu ora mbok tinggal. Bagong, nggih, Bapak. Prayogakna nggonmu lungguh. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra pun Bagong, Bapak. Ya. Ngene ya, Dole. Mesti wae kowe kaget apa to sababe kok nganti bapakmu nimbali karo anak-anak supaya sowan ana ing Karang Kadempel. Kejut raos ing manah kula, Pak. Daya-daya kula ngampiri Petruk tumuli kula sowan wonten ing Karang Kadempel ingkang wigatos nyadong timbalanipun Bapak Semar. Wonten menapa Bapak kok nglempakaken dhateng para putra sedaya? Menawi kepareng kawedhane ngakathah tumunten kababarna nanging mrawi wadi tumraping para tetangga lan para kawula padukan Karang Kadempel, monggo kula dherekaken manjing saklebeting Bali Wisma pepanggihan catur netra kalawan Kang putra Punala Garing. Semantun ugi kula, Pak, nyadong dawuh Bapak badhe paring timbalan dawuh menapa kula nedya nganglungaken jangga niringaken karna. Semantun ugi kula, Pak. Bapak gadah niat menapa? Menapa badhe ngendikaken piweling ingkang terakhir? Gong tak tunyu lho. Bapak iki urung apa-apa kok wis diomongke piweling sing terakhir. Mbok menawa Bapak iki wis tuwa kok. Kepareng Kang putra pun Bagong cumadong dawuh, Pak. Wonten menapa wigatosipun Bapak Semar? Dorada maju le padha sowan. Iki wigati tumrap aku lan anak-anakku kabeh. Ning ora kok wigati pribadiku ora, ning ya ngembet marang kawula sak desa Karang Kadempel kene. Mula rada maju nggonmu sowan Nala Garing. Nun nggih ngestaken dawuh, Pak. Nun nggih ngestaken dawuh, Pak. Nun nggih ngestaken dawuh, Pak. Nala Garing Petruk lan kowe Bagong. Bapak iki seneng. Bapak iki bangga kok bangga. Dene aku minangka dadi pangareping desa Karang Kadempel. Udakara wis dina ingkang kepungkur lan mbok menawa sasi ingkang kepungkur. Desa kene iki ditetepake minangka dadi desa budaya lan desa wisata. Nggih, Pak. Iki ndadekake bungah rasaku padha karo desane awake dhewe iki pancen digatekake karo para pepunden-pepunden sing minangka dadi pengayomane awake dhewe. Lah, saiki
Kowe minangka dadi wong-wong utawa anak-anakku sing mapan ana ning Karang Kadempel. Tak jaluk kanthi banget apa sing wis diparingake dening pepunden mujudake desa budiran wisata iki wajibe pancen mbok upakara ingkang kanthi becik aja banget gampang rumangsa dadi wong desa kene tumuli bombong atine ning bombong tok ki ora cukup seneng tok ki ora cukup kanggo njaga sing wis diparingake dening pamarentah ya kuwi wujude desa budaya lan desa wisata kudu mbok jaga kabudayan ning desa Karang Kadempel kudu mekar semono uga papan-papan wisata ora ngomongake wisata ingkang dumadi saka alam nanging uga panggula wentahing para kawula sak desa Karang Kadempel mujudake kapinteran ya kuwi Karang Kadempel kene iki wis kondang dadi papan panggonane sentral kulit tas sepatu lan sak piturute iki asale saka kene mula wajibe kuwi padha dijaga carane njaga supaya tetep menjila kondang kawenang-wenang lah kuwi eneng pundhake sapa kuwi eneng tanggung jawabe saben-saben kawula ingkang mapan ana ing Karang Kadempel aja diya-dinya aja padha regejegan tetep rukun manunggal tetunggalan bantu binantu antaraning siji lan sijine ning akhir-akhir iki wah Semar iki omong ora nganggo basa sastra barang sastra sapa saiki nek ngomongke iki rasa nganggo sastra-sastronan sing baku kawula iki ngerti penonton iki paham oh nggih akhir-akhir iki kok wisatawan Warataya wisatawan kok para-para sing padha rawuh ana ing Karang Kadempel kok katon suda iki jane eneng apa Nala Garing Petruk Bagong kowe sing minangka dadi pengarep-pengarepe eneng apa eneng masalah apa mara gage matura tur piye merga penemune para-para sing padha golek sandang pangan lumantar dodolan kuwi durung manunggal piye ngene Pak kono-kono ki akeh papan-papan wisata sing dumadi saka panggula wentahing para kawula budidaya mujudake ketrampilan tangan kayata lan liyane padha karo kene ning kono-kono iki pendak-pendak ana puluhan para warga saka mancanegara para warga saka kiwa tengen ingkang padha rawuh mesti padha diparingi sing gawa iki mesti padha diparingi dhuwit ngono lho dadi padha betah tekan kono ning nek kene sebagian padha diparingi ning ana uga iki sing ngengkel ora gelem maringi lah nek carane kaya ngono kuwi ora jeneng kok ora kompak lho Pak nek ora kompak dadine sing padha nggawa pembeli-pembeli tekan kene iki do ora seneng mergo ning kene ora entuk apa-apa ora ngelingi yen to rejeki saka sing kuwasa kuwi janjane dhewe ming minangka lantaran ora dikukup dhewe ning uga diratake karo para-para sing bakal nampa rejeki Bagong kok ngono sik Mir mau ayah kok saiki Mir iki masalahe rada serius iki Tru aku dhewe ning nggon-nggon aku dhewe kok dadi aku dadak ngenehi sopir-sopir bis ngopo lho kok sik sopir bis sing nggawa tekan kene gong kudu ngenehi tip kaya aja nganti kowe malak terus rejeki tok pek dhewe nek carane kaya ngono ora mung kowe tok sing kapitunan ning tangga teparus anak kadang padha kapitunan mula sing kompak ayo nek diparingi paringi semene bareng-bareng men kabeh mengko nek kondang kabeh tekan kene kabeh dodolan kabeh kerejeken kabeh ngono lho Gong terus aku kon menehi heeh aja malak tandane lho rejeki iki nek malak sudane cepet Gusti ora paring meneh percaya karo aku nek rejeki kowe ora malak diratake karo tangga teparu diratake karo sanak kadang diratake karo sing wajib nampa rejeki kuwi wo arep ming entuk sithik ning ajeg entuk sithik ajeg tinimbane akeh ming sepisan
Pilih ndi? Pilih kabeh. Lho. Pilih sithik ning ngajek. Ah, nek sithik ngajek kudu tumindak kaya ngono kuwi. Apa-apa ki digawe sayuk rukun. Marjinamatan daya dinayan. Ngono lho. Ha to? Ha iya. Piye rasamu? Duh. Ngopo e? Ning dada kena keprak. Terus piye nek menurut kowe? Nek pancen ngono wis kompak aku ya saiki melu. Lah ngono. Nek ora sing angel mesti bakal dadi gampang. Lho, ya ta? Sithik akeh disyukuri, aja malak. Oh iya. Ngono lho. Aja terus kowe entuk rezeki akeh terus ora mbrebel sithik-sithik. Oh, nek kaya ngono kuwi ora ndek kanca, ora ndek sedulur. Ah iya, Tru. Ah iya, wiwit saiki kudu kaya ngono. Siap. Wis saiki aku arep padha karo kanca-kancane. Ya, ngono kuwi. Ah, syukur nek wis ana siji sing diudari, angka loro bab budaya. Bab budaya kuwi ya kudu dijaga. Mergo iki awake dhewe mapan ana ing tanah ingkang kebak budaya ingkang wis dadi tinggalaning para nenek moyange awake dhewe mbiyen. Awak dhewe wajib nglestarekake. Ngono. Lah kok saiki padha diya diniya. Gareng wingi wis gelem jadil kok saiki wis ora gelem. Malah nek ana jadilan lunga. Aku ana sing ngandani nek jadilan ki musyrik kok ya, Pak. Ana sing ngandani nek jadilan kuwi nyembah setan. Sing kandha sapa? Hah? Sing kandha sapa? Ya ana pokoke ya ana. Pokoke budaya ya wayang barang kuwi ora apik, wayang kuwi ora becik. Dugangane cangkeme kuwi wong. Tantangan. Kowe tak omongi ya, wong ndelok wayang ki nek tenan-tenan le ndelok mesti bakal entuk ngelmu sing apik, ngentuk ngelmu sing becik, entuk tuntunane falsafah Jawa. Ngono. Wong Jawa ki alus, wong Jawa ki kebak sasmita, ora kok coblaka. Mula jroning wayang iki digelar kaya ngene iki padha didhawuhi ngonceki sasmitaning lakon sewengi mau apa, becike nggo nendi, alane nggo napa. Kuwi ayo padha dionceki iso nggo sangu jroning urip. Ngono. Lah kowe kok percaya karo wong kono-kono sing ora seneng karo budayane awake dhewe. Mongko kuwi wong Jawa kok nglarang adat budaya Jawa. Uteke wis kuwalik. Nggih. Nek kowe dadi wong Jawa, aja gelem kowe dadi wong liya. Ana tetembungan, kowe aja gelem dadi tamu nang omahmu dhewe, aja gelem dadi wong liya nang negaramu dhewe. Lincak blangkon surjan jarik kuwi tok upakara sing apik, aja diganti sandangan liyane. Wong nyatane kuwi ya sandangan apik, ya sandangan becik. Iket iki bakal ora le nyolong. Lah kok dadi disalahke iki luput nggo napa? Kowe kelingan ora? Wayang iki mbiyen dienggo nyebarke agama karo Njeng Sunan Kalijaga. Lah kok dadi ana sing muni kaya ngono kuwi? Nek kira-kira isih seger mangan pari tanah Jawa, isih wareg mangan wari tanah Jawa, isih seger ngombe banyu tanah Jawa, ayo do nguri-uri kabudayan Jawa. Ana tetembungan di mana kaki dipijak, di situ langit dijinjing. Tegese nek di papan kowe mapan ki ngreganono budaya kono. Aja kok malah tok singkang-singkang kowe ora ndek tangga, ora ndek kanca. Urip ki ora iso nek ora bebarengan, urip ki ora iso nek ora sesandingan. Sok nek mudar arep mangkat ning kuburan dhewe apa kowe? Nggih, Pak. Kowe kudu duwe jati diri. Lah iki lho. Wong ki nek ora duwe jati diri, wekasan ora iso ngendhaleni diri, terus ming rubuh-rubuh gedang. Kancane gayeng ngalor kowe melu ngalor, kancane gegeran ngidul gayeng ngidul kowe melu ngidul. Mergo kowe ora duwe jati diri. Mula jati dirimu kuwi ketokno iki lho, jati diriku wong Jawa. Ya aku kudu tresna budaya Jawa, ya aku kudu seneng budaya Jawa. Wong kuwi budayaku, kuwi budayane leluhurku. Ngono. Kampleng ya itu. Sapa? Sapa? Gareng iki. Lho kok gareng iki? Gareng iki ming kurban kok. Gareng iki ora salah kok arep dikamplengi ora. Sengit aku. Mulane saiki kok sing teko latihan jatian kok kurang siji iki bol gareng iki to. Kowe iki ape lho reng dadi celeng. Celeng matamu kuwi ora. Ora ana sing iso kaya kowe iso bijik-bijik mergo sikile pincang. Nan, trampelmu joget mula aja. Kuwi iki ora apa-apa nek. Wis to. Ora apa wong kuwi iki mung budaya. Jroning atimu aja nganti kowe percaya karo kapercayane liya kejaba mung percaya marang panguwasaning Gusti Akarya jagat ngono.
Sing kandha sapa kuwi? Ya ana kuwi sing nyebutke kuwi engko nek kowe nglakoni kaya ngene iki dosa. Kowe nek nglakoni kaya ngene iki dosa. Lah iki lho, Pak. Aku ora seneng karo wong sing sithik-sithik ngarani dosa. Sithik-sithik ngarani dosa iki apa dhek iki ponakane sing gawe urip apa? Sing nemtokke dosa iki mung Gusti. Ngono lho, Rek. Waton kowe ora nyembah jarane, kowe ora nyembah karo demite, kuwi ora apa-apa, kuwi budaya, ya, Tru? Ngono lho, bener. Bagong arep wong kucuk ngene malah pikirane cerdas ngono lho. Ayo to, ora sandadak piye-piye. Oh iya sesuk tak menyang truk. Wis kowe iki ndek jati diri. Iki budayamu kok arep ugra-ugra. Lah, nek wis kowe eling saya aku tak omong. Nggih, Pak. Aku ki rak kepengin bangun desa. Bangun meneh. Iku njo titik bangun titik bangun. Ah, jan wis ngatimu iki karepe piye to ya? Ngatimu sapa? Kae bakule tas pojokan kae wonge mblegentong dhewe pancen. Wanto. Ayo. Titik-titik bangun. Heeh. Semari nganti kesel aku ki mbaya wis man. Liyane jalukane kuwi engko ndak duka. Ndak ora seneng. Nganti aku ki ngarang lakon ning panggung lho. Mergo membungan bangun. Ngladeni para penonton ki kudu beda. Ayo ngene iki iso pecah ndase suwe-suwe. Ha iya. Nek yo ngene lho, Kang, malah justru kuwi dadi pamecut tumraping kowe kudu selalu berkreativitas, selalu berkreasi. Engko nek kowe ana ning nggon streaming ditulisi Semar Bangun Desa, ngono kuwi terus jejerke beda, ora ana tokoh-tokoh sing biasane kuwi penonton tertarik. Lho, kok ngene? Piye iki kok critane? Ngono. Nye. Ngomong karo iso wae kene iki. Wis ndase kesel. Ayo kudu dilakoni. Wis kesel bayare ora full. Oh, aku nek ora tresna ora. Ha iya. Kabeh iki manjing dadi sedulur. Mula sing jeneng budaya iki ora kok mligi menggo golek dhuwit. Heeh. Ning nggo srawung karo nggo ngibadah. Darmaning wong seni iki ngene iki, Tru. Oh. Dharma iki tegese kewajiban nglakoni urip bebantu marang sak padha-padha. Lah, aku isane nyumbang ya mung nyumbang kaya ngene iki. Heeh. Nyumbang lumantar seni, nyumbang lumantar budaya kanggo ngatonake tresna karo pepundhen-pepundhenku sing lenggah ning manding kene. Iya, ya bener ngono kok. Heeh, ora apa-apa, ora masalah. Terus piye, Pak? Kersane? Aku pengen bangun desa. Piye? Areng kowe dicor ya? Yo. Apa si Wanto ae dicor. Dideke nang protelon kae men. Nggo dadi apa jenenge iki? Anake wae dicor. Oh, anake wae, Pak. Aja. Lidite ra jamak-jamak. Kok sik bangunku ki ya ming sarana bangun lahir lan batin. Tegese bangun lahir kuwi wujudan ingkang kasat mripat, bangun batin kuwi bangun bebarengan ayo to. Saiki rasa pangrasa ati pikiran ditunggalake. Awake dhewe iki wong sak desa. Yen wong sak desa manunggal tetunggalan dadi apik, wis to, percaya. Desa tanggane sesuk mesti meri. Nek desa siji dadi desa loro dadi kebak karukunan. Desa loro dadi desa selu, dadi sak kecamatan, dadi sak kabupaten, munggahe dadi sak negara rukun apa ora kepenak uripe awake dhewe. Bener, Pak, menika. Ling terus kersane Bapak pripun? Niki anak-anak mung kari nderek, anak-anak mung kari manut kersanipun Bapak Semar. Nggih. Kersane Bapak pripun kula kantun nderek? Nggih. Kersane Bapak pripun kula kantun nderek? Aku ana syarat-syarat sing kudu dilakoni. Syaratipun menapa, Pak? Syaratipun menapa? Syaratnya apa, Pak? Apa anak-anak kon urunan semen loro-loro? Semen loro-loro nggo ngapa ora? Ayo bantu Bapak, kowe wedi reng. Sak rit. Kowe. Sing setengah rit ditibake ning Karangkadempel, setengah rit kaya omahmu. Nggo apa? Guru ki kowe. Ya, karaku kok sia-sia ki ngapa to, Gang ora? Aku iri karo kowe. Heeh, ya wis ben bejane dhewe-dhewe kok. Dan tenan kowe iki. Ngene kat suwe-suwe wis ben ora apa-apa. Ha iya. Asem ana gareng iki. Wah, remuk awake karepmu. Ya wis ben wae iki senengane ngopo to. Heeh. Kowe arep dikai jaket rek karo sapa? Karo bakule kulit. Oh, ning ora ana ukurane jaket kok ukuran U. Apa kan jaket kok ukuran U? Paling cilik kuwi.
Ha iya. Terus kersane Bapak, aku tak ngandhake syarat-syarate marang anak-anakku kabeh. Nek kira-kira aku ngandhake syarate kowe iso mujuti apa ora? Kersane siji. Aku kepengin Karang Kadempel kene iki ora ketamung sedhela, ketunggon kembang cangkok. Nek tekan ngadu-adu ki awakku dadaku sesek Pak. Petro piye Petro? Sikilku ki lagi wae mari asam urat. Aku nek tekan kono ya ora tekan, Pak. Bagong apa? Aku ki meh gejala bisu ya, Pak. Gejala bisu kok iso omong iki gejala bisu ki penyakit piye aku tak takon karo kowe. Rumangsaku ora omongane kok sarwa. Siji Sekar Wijaya Kesuma. Loro ya kuwi Pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Nggih. Angka 3 ya kuwi pusaka kang loro cacahe. Nenggala karo Alugara. 3 pusaka utawa 4 cacahe kuwi gawanen supaya prapta ning Karang Kadempel lenggah sawetara ning Karang Kadempel. Nek 3 kuwi iso rawuh ning Karang Kadempel, pambangunan desa iki bakal rancak Nalagaring. Nggih, Ndara Gatotkaca kula tampi. Siwa Semar aku ngaturke bekti. Ndara Abimanyu kula tampi. Jiwa Semaya aku ngaturke bekti. Ndara Antarja kula tampi. Nalagaring slamet. Mangidunipun Ndara Wilujeng. Slamet kele, tekle. Piye rek? Jane ora trima atiku aning bose. Ha iya. Wis ora apa-apa. Wilujeng Ndara Antasena, bekti kula kunjuk. Ya. Tak tampa rek. Garing padha slamet. Pangestunipun Ndara Gatotkaca, mulo garing padha slamet. Pangestunipun Ndara Abimanyu Wilujeng, mulo garing padha slamet. Padha kok plada. Padha slamet. Pangestunipun Wilujeng, bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Ndara pisan geni bekti kula nggih Den. Petruk tak tampa pangestuku Tambanana ya Petruk nggih. Ndara Antasena ya terus tak tampa pangestuku Tambanana nggih. Ndara Gatotkaca ya Petruk pangestuku Tambanana nggih. Ndara Abimanyu ya Petruk pangestuku Tambanana. Ndara Antarja ya Petruk pangestuku Tambanana. Gendi kowe Gong. Ndara kula idem. Lho. Kok ming idem kakean cangkem terus. Eman-eman sing nggo nyambut gawe terus e. Hawe iki rumantamu swara kok dieman-eman. Ndara Wisanggeni, Ndara Antarja, Ndara Gatotkaca, Ndara Antasena, Ndara Abimanyu. Bekti kula kanca nggih, Den. Nggih, kula tampa. Wis. Ngawur ora. Pripun enten napa? Napa diutus Kang Rama? Napa enten wigati Siwa Semar? Aku mung bakal nyatakake impen sing tak lakoni wae. Sampeyan ngimpi napa? Lho, sampeyan ngimpi napa, Ndra? Sampeyan ngimpi napa, Ndra? Dek kapan Den ngimpi? Mengko gek bareng kalih kula. Kowe ngimpi apa? Isin ae, Ndra. Ngerti-ngerti ngelilir ya aku iki. Ora usah sok modho-modho ora. Ngimpi kok ora. Kakang Semar, mula aku nganti kadang-kadangku Kakang Antasena, Kakang Gatotkaca, Kakang Antarja karo Kakang Abimanyu prapta ning Karang Kadempel, sayekti mung bakal njumbuhake impen sing tak lakoni wae. Ha nggih, sampeyan iku ngimpi napa? Wong sing jenenge impen iku ora kudu kelakon lan ora kudu kababar dadi kasunyatan. Ora kanthi kanyono-nyono. Siwanayantaka lenggah ana ing pendhapa padukuhan. Nanging gumebyar cahyane kaya mangku sanggiwang rembulan wae. Piye kowe? Semar mangku Dek Wulan. Bagong nek ora krungu kupinge digebek sik kono. Apa piye maksude? Mangku sanggiwang rembulan. Wah, krunguku kok mangku Dek Wulan. Yang kowe. Wah. Langsung pemburu aku. Iya yang rembulan kok Dek Wulan ora. Mongko bareng tak caketi para putra kena dayaning sanggiwang rembulan wekasan salirane Kakang Antasena, Kakang Gatotkaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu melu mawa cahya. Siwa, iki werdine apa?
Mula banjur tumune aku sowan ora ing Randu Kumbala nglumpuhke kadang-kadangku pring Gondani. Jangkar bumi lan Tanjung Anom ing wigati bakal tak irit sowan ngersaning Siwana Yantaka. Lan apa ta wigatine? Yen to pancen Siwana Yantaka kuwi duwe gegayuhan, yen to pancen Siwana Yantaka kuwi duwe kekarepan, anak-anak Pandhawa ora bakal mangku asta wisuh lumuh ngentasi perkara. Mesti aku bakal sak biantu karo Siwana Yantaka wae. Lah pancen bocah siji iki kena disebut wiji sejati ya iki Petro. Lah nggih. Wong aku lagi rasan-rasan. Lah kok dadi wis padha priksa. Lho. Siwana Yantaka grenengan kaya ngono kuwi tegese Siwana Yantaka bakal duwe karep. Kula niku rak mung kepengin bangun desa. Kula niku mung kepengin bangun desa ning syarate miturut wangsit sing kula tampa kok rada abot. Monggo anak-anak kula kongkon do ora sagu. Lho, nala Gareng Petro Bagong ora gelem dikongkon, mboten purun. Anak model apa kuwi aku tak takon. Ing ngatasi dikongkon karo bapakne kok ora mangkat kuwi. Lah nek cara aku rasa anak-anak wae, pateni wae ngopo? Waduh. Modar iki, Tru. Ha wong aku ya urung muni ora sagu kok Pak Ming aku ngandhake nek sikil kuwi barasa murat. Nyatane do duwe alasan dhewe-dhewe. Bapak arep kongkon aku nanti, Pak. Sendika dawuh, Pak. Lho. Ming aku sing sendika, ha to, Pak? Ora. Oh, asem e. Nek kompak Semar karo aku kok plotroke kathoke aja gong. Kok kompak karo bapak harus diplotroke kathoke. Taboki bokonge mangkel aku. Ceplek-ceplek ngono kae. Kurang ajar. Mula yen pancen syarate kuwi aku entuk dikeparengake ngerti. Mengko aja anak-anakmu nyeng budal golek syarat, aku nyeng golek syarate supaya kaleksanan pambangunaning desa Siwana Yantaka. Lha niku ya gumun. Lah nek syarate kok dadak siji Sekar Wijaya Kesuma, loro Pustaka James Klimasada, telu Pusaka Mandura, loro cacahe Kyai Nenggala, Kyai Arugara. Kakang Antasena, piye? Piye Kakang? Adidum, rasa kuwatir. Aku karo kowe ning Ndorowati. Mengko nek Siwa Kresna ora maringake sapa wah aji are kabeh. Ora kasar kaya ngono kuwi. Lah Witena, mungsuhmu nek wani karo wong Ndorowati aman Setyaki lho. Aku ki ra wedi rumah cilik. Aku ki ra wedi, aku ora sapa-sapa ki ra wedi yo. Aku ora wedine karo wong sing sok nganggo training abang. Rungana, Tru. Tru, rungake. Wah, metenteng juan ora. Piye, kowe lagi ngerti nek Ndara Antasena iki medine karo Suwanto. Gamanmu ya apa? Weh, untukku wis ra ono kabeh. Takmut. Mesti risi. Heeh. Kuwi mengko didum. Lah terus sing ning Ngamarta kuwi dia pasrahke karo anak-anak sing ditresnani karo para wong den Pandhawa. Sapa? Kakang karo Abimanyu. Oh, Kakang karo Kakang Abimanyu. Oh, iki rak anak emas. Wanggre suwang negara Ngamarta. Ngono. Pandhawa lilih kabeh. Kowe lah cocok. Ae rada meriang e. Gong ming ning Mandura kok. Wah, Mandura iki gawat e. Baladewa e, Tru. Nek nganti kosowan mrono ajeng nyuwun ngambil Nenggala kali Alugara. Kepiye? Matane ramrek. Nenggala disine dugang cangkemmu. Modar ora kowe. Kowe wae kono sing melu. Aku wis asikil kuasa murat kok. Gareng wae. Lho, iki tangane tikle miprate kira sikile becik kon tekan Mandraya manarmu piye to? Nganu mawon kula usul Ndara Antarja piyambak mawon. Nggih, Den, kendel lho nika. Tenan luwane ndi dhewe wani nggih, Den nggih. Ya saura-urane ana kanca, monggo kanca sing tak cocoki ming kowe Bagong. Waduh. Wis ngerkos iki wis. Ngerti aku ora melu wayangan acarane ngene iki. Ya ora melu wayangan ya ditakokke wong. Kowe iki termasuk favorit e. Hah? Termasuk favorit. Nggo ngilangi lumut. Kae kaporit. Favorit ngono lho. Ha iya. Wis rasa disilah lho. Sapa iki? Sapa terus aku ora ketutupan bokonge Semar. Begawan Durna, kasepuhan Gong, kasepuhan mayit lho. Mayit dengkulmu. Begawan Durna. Patih sengkune mau ketoke melu mlebu bareng karo
anak-anak Pandhawa komplit ning kene kok njur nglesot metu meneh. Sajake gila sajake. Sajake ayo. Wong ki nang ngres tumindak eleke mesti weruh kanan iki mesti wedi sik, Tru. Wis ben dibagekke karo bapak. Bagekno Pak rawuh Begawan Durna. Nek ana apa-apa iki mumpung ana putra-putra Pandhawa mesti ora bakal wani tumindak piye-piye. Penemban wilujeng. Gandhok bleguduk suaru gembol sumorante. Ya Semar, slamet tek aku. Pangestuku Tampanono ya Semar. Kula pundi nggo jimat. Penemban Durna bekti kula kunjuk. Nala gareng tak tampa Pangestuku Tampanono. Nun inggih sanget anggen kawula muni dadosaken jimat. Bekti kula penemban. Oh iya Petro tak tampa. Pangestuku Tampanono ya Petro. Nggih, wilujeng. Bekti kula penemban. Oh iya Bagong. Pangestuku Tampanono ya Bagong. Nun inggih sanget anggen kawula kok mboten nitih kuda. Hus. Ora tau numpak jaran. Oh nggih ampun. Ngapunten lho ming nyuwun prisa. Kowe takon ning sengkring ning ati. Nggih nyuwun ngapunten karang ya ming takon kok. Eyang Durna wilujeng. Wis anggeni slamet tek aku wis anggeni. Bektiku katur ya Eyang. Iya tak tampa cah bagus. Eyang Durna slamet rawuh Eyang. Lho iki Antasena. Heeh. Slamet Antasena Pangestuku Tampanono. Eyang penemban bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Abimanyu. Kasinggihan mekaten. Bekti anu Pangestuku Tampanono ya Abimanyu. Kula pundi nggo jimat Eyang. Bekti kula kunjuk Eyang. Iki kaya suarane Gatotkaca, Radyora Permana mlebu ning padukuhan Karang Kadempel. Inggih, ingkang wayah ing Pringgondani. Pangestuku Tampanono, Gatotkaca. Eyang bekti kula kunjuk. Lho, iki kaya suarane Antarja. Inggih. Pangestuku Tampanono. Kanjeng Eyang bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Irawan. Inggih dasar Kepuranyata. Pangestuku Tampanono Irawan. Inggih Kanjeng Eyang bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Janaka. Inggih bekti kula kunjuk Kanjeng Eyang. Tak tampa Janaka Pangestuku Tampanono. Wah. Oh cangkeme Bagong. Iki senengane bebeda kok, Gong. Seneng ya aku. Ayo pendhita gleleng ning mripate lamur. Dadi ora nek dienggo dolanan ki iso. Wong ora ana Janaka kok ya. Apa iki kaya Gatotkaca kaya Antarja. Berarti wis lamur ta, Tru. Oh iya, mulane kae apa kacamatane digandulke ning dodho kae apa. Dinahi rantai. Nah engko nek ora permana sapa-sapa terus dipasang. Penemban enten apa? Rawuh wonten ing Karang Kadempel. Iki ngene ya Semar. Pramtaku ning Karang Kadempel kuwi sepisan tilik marang kayuwananing kulawargamu lan anak-anakmu kabeh para Panakawan. Dene ndungak Angkalara, praptaku iki ora saka karepku dhewe nanging aku diutus dening anak Prabu Duryudana. Lan kacarita anak Prabu Duryudana kuwi ngimpi Semar. Nyumpena pancen kepara nyata. Lah, sumpenanipun babakan menapa? Nalika semana anak Prabu Duryudana paring dawuh kalawan aku, yen to pitung dina ing kepungkur mau ngimpi ketemu karo kowe jroning pangumpen. Nalika semana gumebyar cahyamu mawa teja. Mongko nalika kowe lungguh katon banget yen to kowe nembe mangku Sang Hyang Rembulan. Nalika semana kowe paring dawuh kalawan anak Prabu Duryudana, sinuwun monggo kula aturi ngasta rembulan menika Sang Hyang Candra menika wonten negari Ngastina. Menika dados sarana tentrem, ayem, rukun lan saya nginggahaken derajat pangatipun sinuwun Prabu Duryudana gregah wungu saka nindra anak Prabu Ngastina. Marang kowe nang Guru Ngastina lan kowe kudu iso njlentrehake apa ingkang diparingake marang Prabu Duryudana, apa ingkang mbok caosake marang Ratu Ngastina. Merga tembunge jroning impen mau yen sinuwun Prabu bisa mboyong ya kuwi pewujudan ingkang mawa cahya ingkang mapan ning pepangkonmu mau bakal saya kuncara negara Ngastina. Wis kuwi wae sing bakal dadi aturku marang kowe. Yen kowe saguh ayo mangkat, nek yen kowe ora saguh sebabe apa? Mara gage kowe matura. Lah kok kabeh do ngimpi aku ki ngopo? Dadi lakone, Pak. Semar bangun desa. Ha iya. Wis diwangsuli wae. Bapak kersane piye? Nek kersa ya mangkat. Nek ora kersa omong karo Begawan Durna kuwi. Ora gelem rono, no. Alasane apa? Amboyenmu kumat apa ya? Bapak iya amboyen. Nek lungguh dadak masangi krikil. Dipas-paske.
ngomong, Pak. Ha engko nek Begawan Durna nesu perkara aku ora gelem ning Ngastina. Lho. Ha iki ana nom-noman Pandhawa iki nggo ngapa? Teng Pendanang iki. Gus. Iki kok karo bendarane kok Ndara Antasena ana, Ndara Gatotkaca ana, Ndara Antarja ana. Namung kon Jatasi Durna sago nggih, Den. Hah? Sing tetek ta. Rasa ora ndirasa kepenak. Sago ta Ndara Antasena? Ya nek Eyang Durna salah tur ora kena dikandhani, nek tumrap aku hukume Antasena iki sapa sing salah tur ngeyel, wajibe dijotosi. Kusik. Perkara iki aku ora bakal ngeyel. Perkara iki aku ora bakal mel, ning aku mung kepengin ngerti Semar kuwi gelem sowan ning Astina apa ora. Nek gelem ayo tak boyong, nek ora sebabe apa. Ming kuwi tok aku ora bakal ngeyel. Nuwun sewu. Kula niki lagi arep duwe gawe. Lho, ngapa? Mecah sirahe Bagong apa piye? Bagong Diwarai. Wah, geceke sirahe. Durung ana masalah kok. Gawe masalah, Pak? Oh iya. Kok bapak kok ya manut iki piye iki? Kok yo iya. Sing ngomong sapa iki mau? Bagong. Tak kira Ndara Wisanggeni. Ah, beda. Wisanggeni cilik kok. Aku gedhe kok. Beda no. Nek aku gedhe nek ditemesok tambah gedhe kok. Nuwun sewu, kula niku nedeng gadah damel. Loh, kowe duwe gawe apa? Kula kepengin bangun desa. Mula nem-neman Pandhawa sami rawuh wonten mriki, lancur-lancur Pandhawa sami rawuh wonten ing papan mriki, mergi kula kepengin bangun desa. Mujudake desa ingkang kebak karukunan, kabagyan, katentreman lan nampi berkahing Wang Mahanasa. Mongko syarate nggih pinten-pinten syarat sing kula ajeng kula gayuh. Nek nganti desa niki kula tinggal, napa sing kula jangka ora bakal kasembatan. Semar. Pripun? Kowe iki tekan Ngastina ming sedhela, ngono? Tekan Ngastina ming sedhela, ming matur ngesanipun anak Prabu Duryudana. Sinuwun kawontenanipun kados mekaten, menika wujudipun mekaten, menika wujudipun kados mekaten lan naminipun mekaten. Mergi menapa panjenengan ngimpi ing mekaten menika jalaran tegesipun artosipun mekaten. Ming kowe cukup menawi rampung, kowe njaluk bayar pira? Nggon ngomong kuwi njaluk bayar pira? Dijoli dhuwit pira kaya omong. Aja ming yutan yen perlu miliar. Aja ming miliar yen perlu triliun. Kuwi kok bakal diparingi dening anak Prabu Duryudana. Nek kowe nampa dhuwit saka negara Ngastina, uripmu ora kaya ngene iki, iso nggo bangun pendopo, iso nggo bangun teras, kowe iso tuku kendaraan, manganmu sebendina ora ming sego jagung, ning beras raja lele. Nek kurang enak ya raja kutuk. Kowe kok iso nglakon kabeh tak kandhani, iso nglakon kabeh, Paton. Kowe gelem tedak ana negara Ngastina, kowe gelem sowan ana Ngastina. Nanging nek ora gelem sowan ana negara Ngastina, Semar, ora jeneng aku ngancam lho. Ora jeneng aku ngancam. Ning apa kelakon aku ruda peksa karo kowe? Nuwun sewu. Napa sampean mboten menggalih? Enten mriki kathah lancur-lancur Pandhawa sing sagu mbelani kalian Semar. Oh, kowe ngendelke bocah-bocah iki. Kowe ngendelke nom-noman iki. Kowe ora melek apa Semar? Iki meng putu-putuku, iki meng putu-putuku. Selagine bapak-bapakne wae do wedi karo aku, do gila karo Begawan Durna. Lah kok aku meng tok gegiro karo putu-putuku dhewe, karo anak-anak Pandhawa. Apa mbak nek aku wis ana anak Pandhawa iki aku wedi karo kowe? Oh, aku ora bakal gila karo kowe Semar. Nek kowe ora gelem, kowe tak rudha paripeksa Nayantaka. Mandel ora. Bocah iki arep ngopo iki? Hei. Arep metenteng ya, Pak. Ayo metenteng tunguk ngisor, tunguk dhuwur metenteng keleke pasrai. Wis tak semprot. Nandurna. Loh, iki Bagong. Arep ngapa kowe? Sampeyan wau ngendika pripun? Semar nek tekan negara Ngastina ajeng manggahi pinten miliar? Pinten triliun? Sampeyan tahu wae Semar niku mata duwiten.
Sampeyan tau ngerti lho, Semar niku teng pundi-pundi njaluk bayar? Mboten. Semar niku ndongani sajan wae dikai dit ra gelem. Semar niku mimpin genduran wae disangoni ora gelem. Apike Semar teng mriki niki lho. Nek perkara negeske impen tok Semar terus njaluk duit miliar, duit triliun. Niku anggepe bapak kula niku montor duiten apa piye? Heeh. Nek bapak kula niku duweni penemu duweni jati diri ora gelem rawuh teng negara Ngastina niku sebabe bapak niku duwe gegayuhan. Inggih menika mbangun desa. Mongko syarate angel, syarate kudu digayo. Nek bapak ninggalke desane teng negara Ngastina tegese bapak niku mementingkan diri sendiri tapi tidak mau tahu tentang keadaan orang banyak. Wah. Edian Bagong kata-katane apik. Meneng sik Antasena. Wah. Pak Totok ndasmu lho kowe. Weh, lali aku tak kira kowe bolone Durna. Ana ngurine Durna e. Ngapunten niki lagi serius sampun dikisro omongan kula. Lho, terus sampean kok dadi nek pancen kowe ora gelem tak boyo marang negara Ngastina, kowe tak ruda paripeksa. Bapak ngendika, napa sampean mboten wedi niki enten lancur-lancur Pandhawa. Anak-anak Pandhawa. Selagine bapakne anak-anak Pandhawa wedi karo aku apa meneh bayi-bayi putu-putuku anak-anak Pandhawa aku ora wedi. Nuwun sewu lho, mulutmu harimaumu. Kowe nek omong nganggo dipikir, ngoten. Nek ngendika nganggo dipikir aja waton ngendika sak penake dhewe. Nek sampean ngendika sak penake dhewe ngrekoso urip sampean teng Karang Kadempel. Terus kowe arep ngapa? Kula mewakili bapak mboten ajeng tindak teng negara Ngastina. Lho, piye? Tegese kowe wani karo Begawan Durna. Lho, piye ta cah iki? Posisi ngene iki mboten ateges kula wedi. Kula wani sekecap padha sakecap karo sampeyan niku merga kula wani penembar. Ora kok kula perkara wedi. Kowe wani merga kene ana anak-anak Pandhawa. Lho, mbok kandha bali. Ijen padha ijen karo sampeyan. Nganti sampeyan iso menang karo aku megul karo wis 20 taun. Gong. Kuwi rapisan rapindo mesti gawe masalah kaya ngono. Gong. Wah apa itu? Mbok wis mundur kuwi perkarane bapak kok. Santai wae to. Kowe goblok kok goblok piye? Ha iki nek ora digawe masalah terus piye mengko bar limbukan bubar. Nganggo utek ngomong ora. Kene iki ya karo mikir padake. Terus kok bar limbukan kilang-kilang arep ngopo iki? Wah, ternyata dijaluk neh dite. Ah iya. Iku mulo digawe masalah Durna ora wani tak gawe supaya wani. Ben mengko ana terusane. Konjur padake ora kok ganggong-ganggong. Lha nek ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Bagong, gandeng aku tak gombong kok wis ceng-cengan. Mulai iki ayo padha didadekake. Ayo metu Jawa. Ora bakal wedi ae. Ayo. Ana tetembungan jagung bakarane. Endi? Lho kok endi? Ana, Pak. Sak ngerti ku meng sate kambing. Wah, wis cilaka tenan. Kok cilaka piye? Durna wani. Ayo tandangi. Kowe wis wani nantang Begawan Durna kuwi ana tembungan jagung bakarane tanggung perkarane. Saya tak takon karo Ndara Wisanggeni. Kowe arep takon apa, Bagong? Sampeyan mau rawuh mriki nak pun sendika mbelani bapak to? Mbantu karo bapakmu ora mbelani. Lah saiki nek pancen bantu niku sampeyan kudu sago mundurke Kurawa. Kusik. Aku mbantu le bangun lho, ora ana mbantu perkara liyane. Biar ora. Nek Siwa Semar bangun desa aku mbantu, nek perkara liyane kon mundurke Kurawa kuwi aku ora ana perkara pepundhenku Kurawa. Ya ora masalah wong aku ora tau weruh kowe perang kok. Kowe kisane mung modal lambe. Ya majurane. Kaya inspektur rasane. Ndara Antasena, apa, Kong? Sampeyan bantu kali Semar to? Bantu mesti. Nek bantu mbok tulung Kurawa diundurke.
Aku yo ming bantu ling bangun desa ora perkara kok tekan kene ora niat gelut. Aku usirku ndelok jagat iki supaya tentrem, ayem ora ana regejegan. Terus fungsine kula nantang Durna niku mau. Lho, sing nantang sapa? Kula, kok sing temandang aku. Nek wani nantang wani nandangi. Ya, iya ora masalah. Oke. Kita wis do pidak jempol iki kita. Ndara Gatot Kaca? Nggih. Saman nate kemutan mboten perkara apa? Biyen jaman sampean dijedi teng Kawah Candra Dimuka? Iya. Niku asline sing ngentut kemeng kula. Petruk ora wani tekan kawah, Gareng ora wani tekan kawah. Napa meneh Semar nek kena panas leleh. Sing tekan pinggiring kawah ngenteni Ndara Gatot Kaca jedul saka kawah niku mung kula. Apa mbiyen aku akon? Nggih mboten. Ora kewajibanmu to? Nggih. Terus kula tak takon, kewajiban sampean napa? Aku dadi satriyaning praja. Satriyaning praja kewajibane ngayomi para. Sampean pripun sebagai satriya? Mestine aku ngayomi. Mestine kudu ngoten. Ya. Kurawa kudu mundur tekan negara Astina. Ya. Dadi kewajibane sapa? Sing ning Karang Kadempel sapa? Kula kali Bapak kali Petruk kali Gareng. Terus nek kowe masrahke perkara kabeh marang Garukaca, apa rampung perkara negara? Aku ngrampungi perkara negara Ngamarta durung rampung-rampung wae perkara Karang Kadempel. Sing gedhe pangapuramu rampung ana dhewe. Duar. Dongaku kabul. Ndonga apa ya, Tru? Asem e. Ndaran terjawab. Nggih. Sampeyan nggih mboten purun nabi kula. Ora terus terang bae ora. Wah, iki kok bloko banget iki. Iya, Bagong awakku kesel tenan, Bagong. Nggih, Pak. Ndara Abimanyu sayangku cintaku. Ndara Abimanyu. Apa, Bagong? Sampeyan tresno kali kula to? Tresno. Mbok kula dibantu. Ya tekan dhuwit to iki. Kula niku nantang para Sata Kurawa. Sing gedhe pangapuramu Bagong aku ra iso piye-piye. Kadang-kadang kudu ora mbelani, nek aku mbelani mesti aku dijothak, ora dijak dolan, ora dijak lunga. Oke. Iya. Dua kaya ngono ya iki. Bengi iki ora ana sing bantu karo Bagong. Pak. Gandeng aku wis kadung nantang Durna. Isen aku mundur, Pak. Terus aku njaluk pamit ya, Pak. Arep endi? Methuke Kurawa, alakonane dhewe, wak ladenane dhewe, tak tandhane dhewe, Pak. Kok njewewek cangkeme? Ora ngematke ya cangkemku ki sariawan. Oh. Nek ngomong sero lara e, Pak. Mun jawab ya, Pak. Yo sing ati-ati. Nek kowe mati kowe dadi kusuma bangsa. Matimu bakal dipendhem ning taman makam pahlawan. Njuk batine apa? Mati ora iso urip meneh kok. Ya Pak, nyun pamit yo. Yo sing ati-ati. Petruk, kowe tega tenan karo aku? Aku lagi males kok. Lakonono dhewe. Nah aku mati lho, Truk. Ya mati awakmu dhewe kok aku bingung. Aku senengane glelekmu ora jamak-jamak. Nek ketanggur kene iki men tok rasake dhewe. Rek, apa? Nek aku mati, aku ora nyaur utangmu, ora nyaur apa-apa tak ikhlaske, Gong. Edan. Aku ngimpi apa to ya bengi iki? Oh dadi kaya ngene kae, Pak. Nyun pamit. Begawan Durna Kurawa iki Raden Minajingga. Ingkang sagung ngendarat karo Esa Kurawa menyang dhewe.